bima min abdin yusolli alayya illa shollat alaihil malaikah madhama yusolli alayya fal yuklilil abdu min dalika aul yuksir. Jadi keistimewaane sholawat salah sijine yaiku nalikane wong gelem maca sholawat mongko kabeh malaikat iku ndongakno. Semakin banyak kita membaca sholawat, semakin malaikat itu terus menerus ndongakno awake dhewe. Lah nek oleh maca sholawat kok saithik, ya malaikat oleh ndongakno ya saithik sesuai le maca sholawat. Mulane Kanjeng Nabi terserah kena ape oleh maca sholawat ning aku mbok saithikno ya terserah, aul yuksir mbok akehno ya terserah. Wong balike ning gone awakmu dhewe. Lho, Kanjeng Nabi gak memaksa. Bahkan kamu gak membaca pun gak masalah kok karo Kanjeng Nabi. Wong iku buta-buta dhewe. Karo ngono. Lha iki lho. Ki ape maca selawat ya sak karepem. Ape maca selawat sak ithik ya sak karepem. Ape ra maca selawat ya sak karepem. Ape maca selawat akeh ya sak karepem. Wong iku butuh-butuhanem dhewe. Nak semakin banyak ke membaca sholawat, maka malaikat akan semakin banyak mendoakan awake dhewe. Semakin sedikit ya malaikat ya saithik oleh ndongakno. Ya. Wis delok oleh ndongakno.